Niki wayahe kula matur, matur nggih. Wonten setunggalipun dawuh. Wonten setunggalipun dawuh, irhamu ahdal ardi yarhamukum ahlus samai. Wis dikomburi wae, ora ana bantalnya dekat sak boyol sak bolo-bolone. Karo Gusti Allah bakal diturunke pirang-pirang ewu rahmat syarate melasose karo penduduk. Karo menungso akeh welase. Karo lia-liane menungso yo akeh welase. Pokok karo podo bumi podo-podo makhluke Gusti Allah kok gelem welas bakal diwelasi kalian Gusti Allah. Nah, niku salah satu ibadah sing kadang wong niku lali. Mulane wonten dawuh lintune meneh khilaful ulama rahmatun. Bedane pendapate ngalim, wong ngalim niku dadi rahmat. Umpama wong ngalim kok pendapate siji, masalah. Ngoten iki, DPR pirang-pirang. Kok kiai tenggen niki sedaya. Gitu. Pendapat satu pendapat. Kiai tenggen Mas Nasmani. Mas Syafi sedaya. Dilalah niki mboten dadi. Sing dadi sing ra ono kiyaine, remuk nawa remuk. Sinten sing ngancani? Mulane beda pendapat biasa-biasa wae. Sing penting ngopi bareng, udud bareng. Pas wae ngono wis ben ngono iku ning wayah ngopi bareng tetep ngopi bareng. Ngoten niki, nganane ya pertentangan saiki tidak. Jagong bareng, sak panggung bareng, ngopi bareng. Leres mangke. Lho yo enak ngono kok angel. Penak to, penak-penak wis to, penak-penak. Salah setunggal mulai. Wujud welase awak piyambak dadi menungso nang alam donya aja pisan-pisan ngelek-elek karo uwong sing disawang kayane isih elek. Niku kunci utama. Nalikane uwong kok wani ngelek-elek uwong liya iku bakal diwelehke dening Gusti Allah. Kenapa? Allah iku dawuh. Wonten dawuh kata boten Quran teng putih-putih dawuh. Kula ngutip setunggalipun dawuh mawon. May yahdillahu fala mudillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Kapan Allah kok kepingin nurunke pituduh? Kapan Allah kok kepingin nuduhke marang menungso? Ora bakal ana uwong sing nenggokke, ora bakal ana uwong sing iso nasar. Ning diwalik kapan Allah kok kepingin nasarke ora bakal ana sing iso ninggoke. Kadang Pak, kadang niki. Kula jagong teng ngoten niki isin Pak. Teng dhuwur panggung nyekel mic ngoten niki isin. Kenapa isin? Kula niku mboten ngertos nasibe ngenjang pripun niku ya ora ngerti. Sering kula matur. Sakniki mungkin kula sarungan, kula ngangge hem ngoten niki, kula pejian. Mungkin. Mungkin bisa. Besok suatu saat kula malih pejine copot rambuti semiran ngono kae tak tatu bisa saja banyak kejadian ning pirang-pirang meneh cilikane ora jelas kayane uripe ora jelas kelakuane ora jelas Allah nuduhke wong mau dadi wong apik pirang-pirang mulane pirang-pirang wong apik ning dikawiti kelawan ora apik. Pirang-pirang wong elek ning kawitane iku apik. Berarti nasibe wong ora ana sing ngerti. Ketika ora ngerti nasibe wong kok wani ngelek-elek wong senajan iku disawang ge elek. Nek sesuk diwalik karo Gusti Allah keweleh tenanan. Sing wong elek tobat dadi wong apik, sing ngelek-elek iku ora mari dosane tetep dadi dosa sak lawase. Karena apa? Ngelek-elek marang wong iku wis di luar kendali. Gusti Allah wae ora ngelek-elek marang wong kuwi kok malah menungso karo menungso ngelek. Dadi kuncine. Mugakno kula ngoten iki karo wong kaya ngopo wae ora tak pikir. Irhamu ahlal ardi yarhamukum ahlus sama. Karo sapa wae? Kanjeng Nabi niku le melas ya Allah. Ku nek kelingan Kanjeng Nabi dengan siratun nabawi niku. Mung kadang niku nangis. Kanjeng Nabi karo wong kaya ngopo wae apike ra umum wonten setunggalipun kisah. Kanjeng Nabi niku sering tindak wonten peken. Wonten peken niku ana wong Yahudi. Niki mboten wong Islam, Pak. Jadi wong Yahudi niku gaweane nang pasar ning wuto, mboten saged semerap. Mboten saged semerap niku Kanjeng Nabi niku wong Yahudi niku ben dinten didulangi.
didulangi. Sampai Kanjeng Nabi seda, akhire mboten didulangi tapi diteruske sahabat ana sing dulangi. Tiang Yahudi sing wuto niki batin, kok carane ndulang ra kaya winganane? Kok modele ndulang ra kaya winganane? Kok aluse ora kaya winganane? Akhire matur, sing sok ndulang jenengan niku sampun seda. Padahal tiang Yahudi niki ketika didulangi Kanjeng Nabi niku anane mung elek-elek Kanjeng Nabi karena wuto ora ngerti nek sing ndulangi niku Kanjeng Nabi. Kira-kira wong kene, wong Gading Rejo nek wis kadung dunek-uneke awak mungkin ngono iki kira-kira gelem ora kaya Kanjeng ngono iki. Kira-kira sampluk napa sampluk? Ajar napa ajar? Wis ora kenal ora masalah, aku gek ndek kanca liya. Lho nek Kanjeng Nabi mboten saking napa Kanjeng Nabi saking welase dengan siapapun bahkan dengan orang Yahudi sing bendino ngelek-elek tetep apik. Niku Kanjeng Nabi, akhlak Kanjeng Nabi luar biasa. Karo wong ngelek niku ra gur elek, elek-eleke wong niku ra muslim. Niku cara agama niku. Elek-elek wong Yahudi ngono kuwi. Ngono iki bener dulane. Ketika ngoten niku sahabat sing ndulange niki ngendika? Ngerti yo, sing bendino ndulangi jenengan sampun sedo. Lah sinten to? Sing ndulangi awakmu bendino iku, sing mbok elek-elek bendino yaiku Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika ngoten iki tiyang Yahudi langsung jungkung, langsung Islam, langsung syahadat. Niku cara dakwah Kanjeng Nabi luar biasa. Karena kepingin ngoten niku, kepingin dirahmati dening Gusti Allah, kepingin desone apik, kepingin masyarakate apik, aja galak-galak. Insya Allah nek apik karo tangga teparo, apik karo sedulur, apik padha-padha menungsane, apik karo makhluk liyane, iku bakal ditata dening Gusti Allah, bakal uripe saya kepenak, ayem tentrem gemah rifah lan jinawi. Amin Allahumma. Amin Allahumma.